Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Salatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in ajma'in ma'badu. Nah niki pun Bobo Jamal sekalian ibu putrah keluarga ingkang amugati ingkang satu hormati. Sagunging para bunden sepuh sesepuh saha sepuh ingkang dadosaken beten pangemban-pangembating praja Satria Negari minangka pandam-pandhawa kalodasa ingkang panten Sinudarsono. Sagunging para tamu para undangan kakung mewah putri ingkang hormati. Ugi nggih boten kekilapan para kadang-kadang kalodasa ingkang pantes kinurmatan. Bapak Wiro Pradangga, Ibu Siniwati sedaya ingkang hormati. Nah nggih nuwun kawula nuwun kemareng wonten kalenggahan siang menika kula dari semula atur ingkang sabrun dereng kepil kamardikan Andika sami. Kalanipun Andika sami sakwet keceyan lawan Rembag ewa semanten ing mriki kula kumawantun cumantaka matur wonten ngarsaning Andika sami. Boten ateges kula ngirangi subasita tata trap sanagrami ananging ing mriki kula minangka talanging basa ingkang saperlu hanyarirane aturipun kadang kula sepuh Bapak Jamal putrah keluarga. Saderengipun langkung prayogi monggo kula Andika sami bersyukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kranten ngantori kalenggahan menika kula Andika sami kalian Gusti ingkang Maha Kawasa tasih panridaya karyanipun saengga saged silaturahim makempal manunggal wonten dalem mriki sedaya manggih rayu basuki kalih saking sedaya rintangan. Mugi-mugi rahmat salam kawilujengan ketentreman minggahipun dhateng kerukunan tetepo kasarirakna tumrap kula panjenengan sami wit wekdal menika ngantos salajengipun amin. Sagung para tamu ingkang minulya dene wonten ing kalenggahan menika Bapak Jamal ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh katur kunjuk rawuh Andika sami. Kanthi atur kaskecaken anggen paduka pinaraan lenggah sinambi mirunggan sinambi hanikmati pasugatan ingkang sampun samapta ing gati. Namun emanipun mbok bilih wonten ing kalenggahan menika anggenipun nanggapi rawuh Andika sami anggenipun suguh anggenipun arus kinten kathah kirangan kekilapan mawantu-wantu nyuwun gengih pangapunten ingkang sageng-agengipun. Ewadene wa sing gati Bapak Jamal wonten ing kalenggahan menika gadhah hajat. Nah nggih angunduh Sri Atmaja Saribit anggih menika saking Pulung. Nggih wonten ing kalenggahan dinten menika ananging besanipun sampun kala wingi. Dados yektosipun niatipun dinten menika kala ngundang manten nanging besane pun kala wingi ngrumiyini. Nggih kanthi bombong bingahe manah panjenenganipun ngawontenaken lelipur ingkang awujud langen budaya sakni langen tayub ingkang menika mangke karigengaken dadi Bapak Pramugari makarya sesarengan kalian Wiro Pradangga saking Desa Sukokidul Kecamatan Pule Kabupaten Trenggalek. Ugi makarya bareng kalian Sen Randy video syuting saking Desa Temon ugi menika sound system saking pundi niki nggih kula dereng hafal pramila pangapunten. Kanthi mekaten sound system ugi saking Temon ugi. Sagung para tamu ingkang winulya, yektosipun Bapak Jamal ngawontenaken lelipur menika yektosipun piyambakipun nggadahi nadar duk rikala dinten taun ingkang kepengker panjenenganipun nggadahi nadar ingkang ungkapanipun nazar saking Bapak Jamal duk rikala semanten Bapak Jamal kagungan putra ingkang asma panjenenganipun Mas Basri. Nalikane dereng imah-imah Bapak Jamal nggadahi wirembag. Sokno sak wayah-wayah anakku Basri oleh jodoh diparingi ridho nggih menika oleh jodoh uga
purun ngerembaka tiang sekalian, saged purun ngeramut tiang sepah pramila badhe dipun tanggapaken tayub. Pramila kanthi mekaten nazaripun Bapak Jamal kasesenan saking sagunging para bapak, para ibu samudayanipun wonten dinten Rebo Paing Kuningan menika mugi-mugi sampun ngantos wonten dewa mutangne malaikat naki menungso keputangan kaluwarana wiwit dinten menika terus selaminipun pun ngantos manggih alangan menapa kemawon. Amin Allahumma amin. Luar alhamdulillahirabbil alamin. Niki ngoten, monggo didongani ora ketang saayat, didongani panjenengan daya ingkang amini. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda syakirin, hamdan naimin, hamda yuwafi ya qabazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yabaghi li jalali wajhika wa antumisonik. Rabbana taqabbal inna syawalib. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka rabbika rabbil izzati ngasibun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Liridhai ta'ala dijabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya puji kagem Gusti ingkang Maha Kawasa. Naningih nuwun dumateng sagung para tamu ingkang minulya. Sekinten atur kula sulih sarira saking penyanipun Bapak Jamal sekalian ibu ingkang mukati. Namung semanten lan makaten. Sekinten kirang jangkep kirang trep nyuwun pangapunten ingkang sageng-agengipun. Ing wasana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumunten langet tayub kawiwitan.